sapi bar muludan tambah lomo ojo medit udil bedidil kaya pentil dikompo mlebu terus ora gelem metu nek wong tutup amen kudu telutup terus tanggane kula niku ana desa Telutup Bu kecamatan Trangil nek wong tutup tanggane selamatan kayak sego lek tanggane kondangan kayak sego lek bar kaji entuk kurma lek lek ning ora tau aweh metu ora gelem iku berarti kaya pentil dikompo mlebu ning ora tau metu cit ada cilik cit ledos ngono sing batin ngene ape miso ra sido caku assalamualaikum muga-muga jantungnya sehat wong kula dikageti ku sehat amin Allahumma lomo bodo dunya nek mati ora digawa mati niku jebul-jebul minyak getun getune napa sebab apa Gusti eman-eman aku jaman urip ning alam dunya bodo tak tumpuk tak rewangi nyambut gawe ngalor ngidul ngetan ngulon jungkir ning budgae kok jungkir walik sing bayar sapa ning yono tak kandhani budgae jungkir walik untuk bayaran bolo ketoprak jungkir walik untuk bayaran tak rewangi budgae ngalor ngidul jungkir walik ana sing mrantau ning luar negeri Gusti wong sing wis mati niki jebul-jebul bareng aku kadung turu ijen ning gone kuburan kok ora ana sing iso tak rasakno kejaba nalika jaman semono bondo donya sing tak gawe sedekah bengok nangis nyuwun teng ngersane Gusti laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaqa wa akum minas salihin laula akhortani Gusti kok menawi panjenengan ngakhirake Gusti ila ajalin qarib teng nyawa kula sedilu mawon Gusti ila ajalin qarib fa asaddaqa kula badhe sedekah wa akum minas sholihin kula badhe dados tiyang ingkang saleh kepengin dadi wong apik getune mboten perkara napa-napa ora kok Gusti aku balekno neh tak rapi neh ora sing wedok ya ngono Gusti wangsul sedelok Gusti kula ndek iki bar mrei durung kelakon kumpul ora getune kenapa ketika hidup di dalam dunia kok medit pelit bedidil kaya pentil kaji bolak-balik umroh bolak-balik ning dipaidu tanggane perkara kaji ora tau nggawa oleh terus Siti muni ngene ndah kaji apa kaji medite lanang wedok padha wae aku lho dadi tanggane ya ana ya ini kaji bolak-balik umroh bolak-balik blas urung tau kelilipen kurma kosica nek sing wedok iku pelite bodo-bodo jajan palsu kabeh adae tuas wapi ra karo-karuan tak buka isine malah marnek kadung tak lebokno nang jero kaleng malah kaji wedok metu ape tak duduk tangan kosak udah ewoh ya tetep tak jupuk tak amplok tak mut lha wong jenenge ompong nek ngata iki ije tak idono paido tanggane ning jebul-jebul saestu kaji yo bolak-balik ngibadah kaya apa nek dunyane kathah ning atine ora dirasa welas asih terhadap sesama kangge sepadha-padha jebule ngibadahi muspra tanpa guna tenggene kitab Nasaihul Ibad wonten riwayat ana wong ahli ibadah kaji bolak-balik ngajine pinter Quran niku klotho wong kene ya padha mawon Quran niku wawune nggih hafal nggih Al-Quran hafal nek Al-Quran hafal nggih namine tiyang kaji niki Bu bengi tangi los
ora tau ninggal salat tahajud. Ya persis kaya wong kene angger bengi ya tangi kabeh kaya nek mau kandhane lan apa mang nguyah. Tangi kabeh ning nguyah. Pipis. Bareng badhe tahajud, badhe wudu teng sanding padasan ana wong nek rupane nek kuantenge ora karo-karuan. Guantenge ndak karuan ditakoki, "Lho jenengan iki sinten kok wong guantenge ngeten kok teng mriki?" "Nuwun sewu Pak Kaji, kula niki malaikat." Malaikat bengi-bengi nang kene. Lah malaikat jenengan niku tugase lah napa malaikat kok bengi-bengi kok mriki? "Nuwun sewu Pak Kaji, kula niki malaikat sing tukang nulis jenenge wong sing ahli ibadah, sing ibadah ditampa kalih Gusti Allah sing dadi kekasihe Gusti Allah." Kaji langsung bangga, alhamdulillah. Berarti ape nulis jenengku langsung klambine sesek mongkrong. Takok ngeten. "Pak Kaji, Pak Malaikat, Mas Malaikat, jenenge kula teng nomor pinten Mas Malaikat?" Dibuka bukune bu kalih malaikat. Set nuwun sewu Pak Kaji, asmane jenengan kok dereng wonten teng mriki. Jenengan ku aneh-aneh. Malaikat yang ngeprank bareng rasa guyon. Saestu Pak Haji mboten wonten. Ora percaya aku wong lek wong dereng ibadah kaji bolak-balik ora tau ora nang kono piye. Mana bukunya bawa sini? Biarlah saya yang mendelok-delok sendiri. Mengingeti ra apa-apa. Boleh dibuka-buka dhewe. Ora ana tenan. Langsung pucat pasi. Aku kaji umroh bolak-balik kok ora ana ning kene jenengku terus kira-kira salah apa. Nuwun sewu malaikat. Kira-kira kula niki kurangi teng pundi malaikat tahajud los angger bengi tangi poso Senin Kamis yo poso. Kaji bolak-balik wiridan nek bengi los ngantek subuh ngantek kadang-kadang tasbih pedhot entek meneh kula niku malaikat meneh. La ilaha illallah, la ilaha illallah pedhot meneh illallah. Halo. Ngene kok ora ana ning bukumu iki piye malaikat? Bener ta ora? Ngeten Pak Kaji ceritane. Setiap kula niku ningali panjenengan jeng kula tulis asmane panjenengan, kula niku dipenggak kali Allah Subhanahu wa taala. Aja dhisik malaikat. Kula takut kali Gusti Allah, Gusti, kirane Kaji niki teng pundi Gusti? Dijawab kali Gusti Allah ngeten Pak Kaji. Malaikat ngertenono malaikat. Wong kuwi kaji bolak-balik ibadah yo apik, bengi tahajud ora tau kali 5 wektu full, ora tau ditinggalno. Ning delok malaikat ngarep omahe kaya ana wong fakir miskin, wong ora duwe rondo jumbo ora kuat mangan, mripate cetha delok melolok welo-welo ning blas atine ora krasa. Kiwa tengene ana yatim piatu fakir miskin ora kuat sekolah, bocah cilik sing sakjane sekolah donyane turah-turah. Kupinge yo krungu ora kopokan, ning atine ora krasa. Ngerteno ana malaikat. Nek ana wong sing hablum minallah apik nyembah karo aku apik hablum minallah istimewa. Ning hablum minanas hubungan terhadap sesama, kepekaan sosial tidak ada. Rasa empati tidak ada. Sing ora duwe rasa welas asih ning gone sepadha-padha ngerti yo malaikat ngibadahi api kaya apa bakal muspro tanpa guna. Halo, jebul-jebul kaji bolak-balik las wangger sugih lek medhit alah ntrok kasihan apa mboten? Kasihan apa mboten? Nek kasihan dikandani dielingno. Nek pas ana tangane jenengan sing model medhit ngoten niku nek jenengan pas nyewat nang arep omahe elingno karo pujian. Pujiane aja ngerti wonge, nek wonge ning kono linggih madhep rene ngono kuwi. Kowe muni ngono, muni ngene. Medhit karepmu ora karepmu, gecek malaikat salah-salahmu dewe, medhit karepmu. Kok meneng kabeh? Jajal ning kompak. Umpama wonge wis kaji, burine kayak iji ngono sing kompak jajale yo. 1 2 3. Medhit karepmu. Kurang kompak jenenge. Medhit karepmu ora karepmu
Gecek malaikat salah-salahmu dewe medit karep muji ora karep muji gecek malaikat salah-salahmu dewe ji. Halo.